La ilaha illallah. Salam ya. Salam. Wajib Islam lakoni sholat nek dikecek iku piye salat sing ngecek mesti kualat ora selamat donya akhirat. Wajib Islam lakoni sholat nek dirante ku piye salat sing rante mesti kualat ora selamat donya akhirat. Rugi donya ora dadi kaya ngopo rugi akhirat. Maca Raden Mas apa nggih? Mas Habib. Mas Habib. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rugi donya ora dadi kaya ngapa rugi akhirat. Maca Raden Mas Haryono. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Raden Mas Haryono kuwi sing dipikir para roh lan sukma saderenge taun diitung jumlah sebelum tahun 0. Sebelum nabi, sebelum wali, sebelum wali, sebelum nabi, sebelum nabi, sebelum wali, sebelum wali, sebelum nabi, sebelum para kan dhisik sebelum wali nabi, nabi para seh. Lah iki para Syekh Habib karo Syekh Haryono. Terus kula pujian nggih. Ya. Wajib Islam kawruwana. Rukune Islam nek pira? Ya, 5. Rukune Islam 5 perkara. Ing kandhin apa? Maca syahadat kaping pindho, nglakoni salat kaping 3 aweh zakat, kaping 4 lakoni poso. Lakoni poso pirang dina? 30 dina. Dinane iku wulan Ramadan. Kaping 5 munggah kaji, sarwa eling dedalane, sarwa eling dedalane, sarwa eling dedalane. Ngoten. Rugi donya ora dadi kaya ngapa rugi akhirat. Maca Mas Habib. Mas Habib atau Raden Mas Habib. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wassalam. Wis dungane bareng-bareng.